Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Serumunyo. Ya, kali ini yo guys. Apa tak kongkon latihan umbah-umbah dhewe yo. Sepatu bisa. Caranya nek iki kaos kaki e tak sikatno guys. Kase. Engko ini lho, dikek ngene. Lagi sepatunya nanti retakna toh. Gak resik ya ora apa-apa jenenge latihan guys yo. Saiki setiap hari Minggu sampai tak kongkon mbawa sepatu dhewe. Dhek wis bar mandi ya, Dik. Lali aku Mas Amur bisa. Lah iki mbakku gak apa? Sik. Tak ngene carane yo. Nek iku sing kemanan. Seneng nek nek makas kaki iso rek ireng. Terus saya gak teko. Nek ngono ora nek iki lho putek ketara. Jenengku Dik. Fotone sik Dik jenengku. Nek ngono. Coba. Nek kaos kaki wis tak sikatno bisa. Soale kaos kaki iki apa? Saya teh ini sok. Jadi kita kalau ini kalau nak ubah cara ni nak warai. Ini terus sok ini kan je yang putih-putih ini soalnya disikat. Kayak ini nih si kata guru ini tak kayak sabun lagi deh. Wes dan soko-soko gue tak isa-isa. Dah latihan guys. Saya putih-putih ya yo. Iya. Mami guys, enggak ini. Belajar ya harus gede biar apa bu? Biar lomba terus gimana iya eh di anu ngono. Tak cemplung no? Iya, di piok-piok. Peras ya. Di peras. Nggo peras bereng. Wes dan cemplung no. Terus langsung kayak kono. Iya, di piok-piok ini lo kayak gue enak bilas ini. Mana? Gampang ya. Nah, aku lagi tak goyang ngono. Enggak resik. Wes kentis sini. Kentis sini. Pi timplong aku nosek lah banyu kono. Lah nek wis tak emplong no. Terus terus iya. Ayo nek ini. Rada aneh guys. Nah. Lagi terus sih. Piye ke apa? Kak. Kasih kisah terakhir. Ini juga. Aduh. Masih gak enak. Terus bar pono. Oh. Dibuka banyu nenek wes bar. Terus dibuka i. Cak banyu nih.
Nek omongan aja gremeng, permisa ke jelas. Cek enek banyune, guys. Iki yo katokku teles, salah Buya. Kok iso teles sih, Bi? Yo kecipratan. Aku mati hati. Hah? Ora gelem mati hati. Delek dhewe wis iki. Mana mana. Es bar. Buang. Ayo guys, apa tiba mau nyuap? Mari. Ngomong apa? Tarik bilas bisa. Dong, kere, mikir ini. Iya, aku tarik mana tau? Aku potong tulangannya. Jauh. Ini aku potong sini. Ya, yo. Dor, dor. Iya guys, enak, mantap. Tapi yang kepalanya enak. Kepalanya munyu pemirsa ya. Gak usah. Tapi cek rambut aku. Gak jadi anak sejak dini ya pemirsa. Kau sudah jadi nih. Mas rambut cuci jadi gentong. Iya. Ini. Uyo sisan. Belakai kaos kaki em. Alah. Kaos kaki e tak pemene aku, guys. Dek gak giyuk nek ning kene. Tak jupuke. Dilatih ben opo ora dolan. Emang esuk-esuk wis dolan pemisah. Dolane yo ning ngarepan. Engko nek wis di ngono kan sok ben dadi nek dina minggu ki isu tangi ndang anu, guys. Apa jenenge? Umbah-umbah. Yo. Yo yo. Pemek kene ae iki ada pemean yang sangat unik ning kene. Iki pemeane iki yang sangat unik. Enteni monyo wong lesu. Lesu ape mangan. Dan iki aku wes apa nyocokno sego, guys. Mau penura lesu alias lapar. Ngomong. Lah kok sego ne? Ki sego lak gak enak apa? Mentah. Tak enak banyu ning ngene. Ndane ra. Wes, dang. Mangan.
soto dek bengi. Enak. Baca mino. Gak soto ne Pak Bondet. Oke. Petra gelana iwak. Aku try. Jarak. Les biji. Les sama itu loh guys. Wes janji. Tapi. Mah. Lagi apa bi? Aku. Pindah kan. Iya. Teh. Aku mangan pengen kuah dek bunyi soalnya apa? Enak. Oga dino wes mangan be sambel kadang garingan segotok langsung berobat. Yo. Nanti itu botolnya diisi ya, guys. Botol. Yo liane wis tak lebok rosok sing awak-awak. Mosok. Iki arek sing anyar-anyar. Arek ruku tok. Wis tak jagak ya, ayo. Ri. Sarapanku sambel apa ora? Heh. Wah, ini sambel e. Enak ora? Jajal pedes apa ora? Sidik ayo. Berdoa ora emang? Enggak lah. Ndak ngenyek teko. Terang ngenyek. Enak ketok e jajal. Kak enak. Oh. Wes ah. Ngicipi pisan ngono. Guys, aku tak ijek mangan yo, ijek turah yo, guys. Aku tak sarapan aku. Terus ngombe obat nek. Dua. Cukup. Boleh enggak cukup? Ambil. Ndang. Ambil. Ini wak sing gede nang jo. Bodas. Padahal sambelnya sidik tak lho. Yo. Apa enak cerita? Soto Bondet. Dek mang mau soal apa sidik tak? Nek bu, senengannya soto Bondet. Ora, aku mang aku ki ape tuku ning Wilo bengkel e awar ngene Mbak Deni, tapi wis tutup. Anak walah sing ku yo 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 yo. Rosan aku tuku jere ayah kono tuku kono ngono bumbu iki ngono guys pengen mangan sing lho nek kuah kan dadine langsung aku nek bubar mangan sego terus sampe jalan iki kan bersuntik nah pemirsa aku dadi periksa ping telu guys pertama nek aku tes mas kedua ambek Mbak Hani di ini ternyata gak popo obat bar diombe iki nganu pemirsa awak ki enting ku bar ki terus gak sak jam bali neh lemes ngono. Terus yang ketiga di sore nenggene Pak Weda tensinya 130 terusan awak lemes terusan keringetnya nih kira yo pemirsa keringet adem ini ki terus tak ongkon nyuntik air disuntik yo nyoyo aku nguyah mbak ya disuntik pergi tapi terus nganu mandi masa nek disuntik kan obatnya double lah tiga obat suntik karena tiga obat pil kinko yo aku pergi kok aku genten sarapan terus ngombe obat terus turu istirahat juga istirahat akeh istirahat yo kok yo tengok-tengok ceromono aja kakanan sik tapi olah ya wis bar sisa diwangi monyo nyapu mburi kene wis arek kurang nyapu ngarep wis pemirsa kemang dadi ya keseruane esok-esok nganu monyo mbah-mbah sepatu latihan karo ngewang ibu Isa. Iya. Jangan lupa subscribe terus channel like comment dan subscribe. Acara Ali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan dan skip. Ben terus kajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah.